Waduh. Wah, gosong. Gosong dadaku. Waduh paman. Wah, napa ente Kartomarma. Wah. Kula wau kelakon lumebu ana tapel watesing negari Ngamarta. Iya, heeh. Kula kepanggih kalian Antareja. Wah, Antareja. Nggih. Tiwas dadi tantangan dadi Pancakara. Sekawit kula saged unggul paman. Wah, syukur lagi iki lho kowe iso menang karo putra-putra Pandhawa. Nanging banjur kula keseser, kula nyandak gada. Antareja kula tamani gada mboten napa-napa malah mesam-mesem nika. Banjur kula didamu wah mak kranyas ten dada kula wah mati paman, mati mundur ora guna kelap. Ngono kok tak mangkat ya ngopo. Jare kowe nang Padang. Mboten. Ten Padang napa? Lah kowe tak telepon jare nang Padang kok tak mangkat ya ngopo mboten. Kula ngerti yen kon jenengan badhe ngasta menika langsung kula wah jangkut gebragat. Wah iya. Syukur. Ya. Sesuk nek ya blangkone aja yoja ngono kuwi aja abang ngono pane ngono. Wis nganune biru nganune abang kaya gendera partai. Waduh. Mati kula paman. Wah. Waduh. Lah iki Jaya Jatra nuwun nggih. Lah ki ketoke kaya ngabul-abul gaman panah ana ya kena kabeh. Wah, ngapunten. Sekawit gaman kula lumpasaken ning aneh gaman kula balik piyambak ngei dada kula. Waduh boten kiyat pun niki kedah dipun betoten puskesmas menika. Wah lara kabeh. Waduh paman. Wah lho swatama ya maju ketoke durung perang le iki kok kowe maju. Waduh kenging panahipun Raden Tirtanata wau. Wah dada kula sakit. Waduh kula badhe ten dukun riyen ajeng berobat. Ya ora ana wong iki piye Kurawa ket biyen manut dalange mlakone apa wae kok ora bisa merantasi gawe. Dur. Kula man maju apa ora? Mboten. Mboten maju kula ampun trima kalah. Sapa meneh? Citrasi. Kula man. Kowe maju apa ora le? Montore nika dipateni mawon apa sawonge kenging lho man. Ngerti kene wong mayang isone kaya ngene kok malah diplet. Ya sabar jenenge penonton. Iya. Ora tau ditungake wong sapandung ngono. Ya sing sabar ora apa-apa. Kurawa ki werna-werna ya. Kowe ki nggo montor kaya kaya kono ngono. Oh, mengsae apa sih? Iki mungsuhe kuwi Antareja. Wah. Menawi Antareja kula mboten wani man. Mergani Antareja menika duweni gaman menika nyembur menika ten dada mboten penak. Iki bangke. Yen Antareja ora wani tak goleke liyane. Biasane yen ana Antareja mesti ana adine. Adine sinten? Gatotkaca. Wah, nah niku. Nggih, loro niku sing kula mboten wani man. Lho, karepe piye? Gatotkaca niku senengane mabur man. Senengane mabur. Niku nek perang mabur lah kula mboten saged mabur. Mboten imbang ngoten niku. Lah nek wani tendarat, nek Gatotkaca wani tendarat, kula nggih wani. Lho, nek Gatotkaca mabur. Nek Gatotkaca wantun tendarat kula wani. Ya wis. Iki Gatotkaca wis wani mendarat. Tetep pundi? Kula antem nek Gatotkaca. Jenengan ampun kuwatir. Gatotkaca mungsuh. Lah.
Wah, niki Man. Nggih, Piyayi Gatotkaca menika aponakan kula sing paling sekti mandraguna. Menika salawase perang mboten nate napa niku kawon. Niku senengane sok muntiri bayare yogane. Lah, jare nek yen Gatotkaca ning darat kowe wani sing kandha sinten? Kula niku ming wani ngene kula ming kalih bojo kula. Bojo kula niku saking Jawa kula lebokke mriki pun kula boten kula balekke pun kapok menika Man. Mundur kowe mundur. Oh, aku tutu musuh ya. Iya paman mundur. Paman yen mungsuh punaanmu Gatotkaca tangel lamun bisa ngalahke Gatotkaca. Ayo bener. Kondang menang ora kondang kalah malah memirang jagat. Iya bener. Wah wis mundur. Pun Man, mang tandingi. Kula mboten imbang nek kalian iki. Durma Gati. Beneran. Maju beten. Ayo paman. Jandon kali kula. Wah iki sampe iki sing kene iki. Hah kene. Dikepung kene Kang. Ya nek ngene iki aku nek wani iki ya siji musuh siji kok kene iki dibut loro ngene iki ya ra imbang. Apa Kurawa iki ana jenenge Sengkuni nang ndi mesti bakale rusak. Ora ngono to Antasena iki ora ngono to Nger. Wah. Jan bengi iki wayangane luar biasa. Wis ora usah nyamur-nyamur. Kowe kudu Kurawa kudu nganti mlebu ana tapel watesing negara Ngamarta iki mesti budidayane Paman Sengkuni. Ora aku ki manut dawuhe Sinuwun Prabu Duryudana ngono. Yen ora ana dawuh ya pakaku pakate patih ngene-ngene Ger. Ayo. Gelem digulung kabeh ora genderane para Kurawa. Iya Ger. Tak mulih. Ora kasida aku bakal mbedah negara Ngamarta kene. Ayo paman mulih ra. Penak ngene iki. Tanggane selak kesel. Wis nyambut gawe ket wingi. Rewang direwangi udan-udan besek-besek ngono. Mung kabeh do nganu bot repote bapak. Ah iya. Iya Yayi. Wis lagu-lagune piye? Ya mengko dhisik. Wah sak lagu-lagu ngono penak. Yayi Antasena piye Kang? Sak tekane Kurawa iki rada ora penak rasaku. Ayo. Kurawa iki tututi mbok menawa sale dalan bakal gawe merenah negara Ngamarta kene. Iya ya Kang. Mangkat yen Kurawa isih kan tandingi wae.
prasasat badal karsa ning Iwang Agung mulane bab wong urip saparsa ngawuling ratu kudu ikhlas lahir batin aja nganti nemu ewo Hung Titian Yang Kolodro Mas Patik Raja Dewagu kabeh para wadya baju barat demit setan prayangan ilu-ilu banaspati gendruwo tetekan wiwedon egrang kemamang engklek-engklek balung katadak lan badan halus liyane kula wiwit dina iki kowe kabeh ora manggon ana jroning alas lan pagunungan apa dene ana watu kayu randu pring-pringan utawa wit ringin nanging bakal ndak sebar ana kutha-kutha desa ngadesa pesisiran lan papan endi wae jeneng ana wujuding jalma manungsa paranana wong nggih sendika ngestaken dawuh kersanipun kados pundi kowe kabeh padha ngerti tugas lan kewajibanmu apa ora ladalah mboten kula dereng mangerto Gusti kula kewajiban kula menika napa kula mboten ngertos goblok kowe goblok mula kowe kabeh iku didadekke setan yaiku makhluk sing goblok mula yen ana jalma menungsa kang wedi utawa manut kapilut marang ana malah ana sing ngaji-aji marang kowe bang bangsa setan iku tegese luwih goblok ketimbang kowe kabeh ngerti ora nggih sendika ngetakan dawuh kowe ngerti asal usulmu apa ora kowe iki cinipta saka apa lan jalma menungsa kuwi saka apa? Waduh, kula mboten mangertos, kula ugi mboten mangertos sinuwun. Kula mboten mangertos. Kowe kabeh padha kurang pengalaman ora gelem buka Google. Mangerti yo. Yen bangsa demit setan iku cinipta saka geni, ngerti? Dene jalma menungsa cinipta saka lemah mula ora jamak lumrayana geni kudu nyembah marang lemah kowe kabeh diwenangke ngridu lan nggodha jalma menungsa supaya melenceng kiblating panembah nalisir saka paugeраning jagat dene carane nggonmu ngridu lan nggodha menungsa nganggo 1000 cara disangkani saka ngendi wae lumantar pancandriya apa dene lumantar ilining getih lan sarira wangine kowe bisa jalma menungsa kang bisa kanggungan sing bisa kengguh lan kapilut marang panggodamu teman bisa dadi brayating bangsa setan besok ing tembe dadi kayu obong kena kanggo uruping neraka jahanam ngerti ora iya sen saged kelampan lajeng ganjaranipun menapa menika Gusti gandeng setan kuwi wis sinadang manggon ana neraka jahanam mula sing sapa bisa ngridu lan nggodha menungsa satemah minger kiblate mangro panembahe kowe bakal tak paringi ganjaran mangan enak turu kepenak sarta tanek manggonmu ana neraka jahanam
kepara panasing geni neraka jahanam bakal tak mundhake tak tikelke pitung penyukur. Waduh nggih ngestaken dawuh. Wah Trewaca dawuh paduka kewarga bidal ngayahi karya. Iya mengko dhisik aja grusah-grusu mengko dhisik. Aku bakal nggunakake karti sampeka. Paduka badhe nggunakaken karti sampeka kados pundi? Wadyabala demit setan kabeh diponto-ponto dadi patang golongan. Wala kathah sanget iya. Sing sepisan Wadyabala pamegatrasa duwe kewajiban adu domba lan mecah belah menungsa sing rukun, digawe fitnah lan ngrekoso supaya padha tawuran paten pinaten obong-obongan ngrusak bocah sekolah nom-noman lan muda-mudi digebluk supaya karem lan kerem marang nikmating opium candu ganjalan pin setan liyane sarta wenel gegaman celurit arit pecok wadeng lan sapanunggalane supaya padha tukaran dene para pamong praja lan pamong negara pitenahan supaya padha rebut panguwasa. Semono uga menungsa ana keluarga sing rukun kudu diadu domba luwih-luwih nganten anyar ben enggal pegatan. Wah niku kula remen. Amargi yen wonten manten anyar kula mangke tak nggodha sing manten wedok kula kersa menika. Wah kula nggih kersa, wah nek babakan kaya ngono do seneng. Dene kang angka 2 wadya pangempor duwe kewajiban mbrongot marang menungsa kang sugih brana harta supaya tansah ngumbar angkara sarta tambah rakuse. Sing wis duwe derajat pangkat lan panguwasa luwih kumawasa kanthi nerak hukum lan ora duwe rasa kamanungsan. Dene sing laku dagang padha duwe watak srei dengki, duwe nopen marang sak pepadane serta ora duwe rasa marem yen durung mbledos wetenge. Nggih senika ngestakan dawuh. Dene ingkang angka 3 Wadyabala pamenceng. Wah menika menapa pamenceng menika paklik kula rumiyin duwe tugas lan kewajiban ngridu lan nggodha para wiku wasu kitri brahmana lan pandhita supaya padha menceng keblating panembah jugar semedine tetel kapitayane luntur pangibadahe satemah padha lali marang wewarah agama suci papan pangibadah sebaren wisa ben padha diobong setemah padha jubriya siji lan sijine wekasan padha perang gegempuran antaraning agama siji lan agama liyane. Wah lan niku sajake rada angel sinuwun awit para brahmana wiku lan pendhita sing sekung semedine mantep tapa bratane niku adakane ora gampang diglembuk nganggo ulat manis tembung wasis. Kowe kuwi pancen setan cubluk goblok landhep dengkul ngerti ora? Yen kowe padha ora bisa apa kelakonana setan tak sotke dadi intiping neraka jahanam. Wah nyuwun pangapunten, nyuwun pangapunten. Nggih sendika ngestuaken dawuh sinuwun, nggih sendika ngestuaken dawuh. Ingkang kaping 4 wah kok kathah sanget to niki. Kados pedoman P34 mawon. Wadyabala panyebar maksiat ing sadengah papan sebaren memala maksiat ben padha kapiluyu putri ayu. Gandrung kepaung satemah bunek pikire
ndawur atine mati rasane wekasan mendem ing kanan nglantur dadi edan. Wah nggih senika ngestaken dawuh. Lah nek bangsane koten niku kula pun kulina sinuwun kula pun kulina ya syukur yen kono. Ayo padha budal dina samengku. Negara Ngamarta lagi kena pagebluk merga saiki para Pandhawa lagi dinandhar dening Jawata. Sailange Raden Werkudara negara Ngamarta kumplang ringkih otot bebayune. Ndang budal nyandhake gaman wadyabala setan kabeh padha budal ana negara Ngamarta nggih sendika ngestaken dawuh sinuwun. Alon-alon mawon sinuwun iya. Kesusis lah ngopo ya.